Kali Alang, mantap! Sini gitu, keindahan Tuhan. Sakit toh, ini pada saat ini banteng wareng gue ceritanya. Jadi sejarah ke banteng wareng gue kayak tempur ambil musuh ketika sopo ngono lho. Aku yo masuk lali-lali sama-sama ning. Dan ketika aku banteng wareng wis kalah kok. Dia kegowo kali srek. Nah ketika aku dhek temangsang ning kaki. Berarti kan buruk mono kae yo. Jelas Pak gitu ya. Soal dipikir-pikir lho ya. Yes ngono kuwi lho ceritane iki. Nah tapi ketika aku kalah itu, wah darahnya mengalir deras. Sampai itu terus suatu waktu sering gini. Matinya dia temangsang Pak. Temangsang. Jenenge wong temangsang kuwi kan malang Pak. Wah gede mah yo. Bos, ampun. Berarti waktu ning sor kono ku mang jenenge ora. Saya awake dhewe munggah mau wis tenger-tenger lho jenenge. Lah ulah nopo mau. Kayak kan mati malang disebut Kali Alang. Ya wis ngono ketoke. Oh, seperti itu. Jere Mbah buyut-buyut wis ngono kan Cah piye neh. Percaya ya kudu percaya ora ketang sithik ngono. Ben dhewe duwe keyakinan. Wah, itu. Masuk.